Tigrat alias mandek solong padon alon-alon ben watone kelakon gremet-gremet watone slamet wadon sira mane karek aduh iki ya nang temu asri awu-awu wadon sira nang omyahe Pak Swanto saha Ibu Dewi iki ngonake acara tasakuran utawa ulang tahun anak lanang Bagus Juan Raffi Mutis wadon salam pambuka salam penghormatan sampur depan depan baik. Surya Citra Kencana wadon salam pambuka salam penghormatan wis mari wis pun sakit harapan tembakan wadon kenalan sulung Mas Tomen setelah dulu siapa Mas? Mbak Faik niki sing abang niki Mbak Faik SMA kelas 1 terus sing tengah siapa Mas? Mbak Nisa niki tasih SMP kelas 3 terus sing ngarep dhewe niku kabone kaya kuliah wis sing kan dhewe kuliah kaya mamangane kuwi JSD sing kono jenenge sapa? Mamangane sapa jenenge? Nduk Ani nduk sapa? Bener. Nduk Sembarang. Heeh. Kuwi cek anu SD kelas 6. Kuliah no. Iya. Wadon. Salam penghormatan wis semari wis pun saking garapan tembakan hang pertama spesial kanggo para dulur sing mapan ana ing temu asri awu-awu wadon didongak-dongakne wong kene akeh rezekine sehat awake dawa umure Allahumma amin nek duwe gawe aja lali nanggap jalanan Surya Citra Kencana lah iki dobel apa mari sunatan sik ulang tahun karo sugih lah ya kuwi marang negeri ayo don sampur dilempar ke depan alon-alon dan edeng-edeng mulai banget mandek maneh alon-alon ngliwati rel sepur benda ketabrak sepur alon-alon jain tembakan hang pertama spesial kanggo dulur-dulur temu asli wis mari saiki tembakan hang nomor 2 spesial kanggo para palen-palen kuwabeh teko luar kono sampe kok kuwi kono didongak-dongake muga-muga dagangane laris entuk duwe akeh kena kecukupan karo wargane Allahumma
nek dek wae jolake nang jaranan Surya Citra Kencana. Ayo Don. Tekon gase mudhun nang pundange mudhun maneh apa kok sampur lebat ke depan. Mandeng wadon ndonga bareng-bareng muga-muga udan kuetan balik ngetan udan kok kidul balik kidul udan kok kulon balik ngulon udan kolor balik ngalor muga-muga padang ngantekake engko Allahumma. Wadon tembakan hang nomor 3 Yai. Tembakan hang nomor 3 spesial kanggo dudo temasi didungake muga-muga tantuk bojo Allahumma. Pakai lancingnya nih gini. Sing rondo yo didungak-dungakne muga-muga tantuk bojo Allahumma. Kene iki rondone akeh ora kira-kira. Lah akeh aku pesen sitok maksudnya. Wadon tembakan hang nomor 3 edeng dan sampur lebar ke depan mulai. Cek kendangnya cek ngombe ya. Tanganmu keder ya. Ayo terus. Wes ya. Iya. Mulai. Maning alon-alon sik kurang siji wadon iki sebesar kanggo youtuber wong Banyuwangi di tengah-tengahke muga-muga ya laris bentuk duit sing akeh. Niku lab napa mboten Mas? Lab. Mboten sinyale. Hah? Sinyale mboten enten. Sinyale Pak. Oh, sinyale angel. Sinyale magep-magep. Mergo dalange elek. Oh, dalange tapi sinyale apik iki. Ya wadon, youtuber ya di tengah-tengahke moga-moga awet sehat, awet enom makan rezekine Allahumma. Amin. Donga bareng-bareng gitu lek maneh YouTube ya tetep iki meneh. Ya wadon. Sampur dilempar ke depan, ngalor ngidul ngetan lan mandek ora tengah. Mulai. Masalah sik ngerokok rek. Sik rokok. Piye to ki? Ayo wadon. Ngendange nyumet rokok wis mari. Mulai.
iki saurunge nyanyi iki pesene sing omah keluar ujar dhisik. Monggo Mbak Dewi kalih Pak Wanto tindak dateng ajeng kalian Kang Putra, Mas Raffi. Anu ngendi? Orang deh. Kupat Mbak, luar. gambuh iki gambuh. Mas Made, Mas, anu kan, kupat luare digodeli. jelasno to Pak. Oh nganu wae sangat mau. Lah ya kuwi, iki digodeli kok sing batek sing omah. Lah batek iki karo. Mas Wanto, monggo Mas Wanto. Nggih. Mbak, nang kene Mas Brono ya, Mas Brono. Nah, bisa bentuk.